Bajing loncat. Oh ya bajing loncat. Ya, ya. Sing slendro apa sing belok? Neng slendro, Pak. Slendro, oke. Ya. Bagian anu apa jenenge ngerep siap-siap Mas Wisnu, Mas Bowo. Pilantine ditokne, ya toh. Ganti Pak sing ngerep saiki. Sapa? Pak Dodo karo Mas Ardi. Ya aja. Pak Dodo kok kon ngarep ya ora iso. Ya. Pak Dodo isone gawe lagu. Ya, coba kayak apa? Tanpa bawa. Nyok. Ya. Balungane iki Mas Edi ya wis iso ngabiantara sowan Mas Edi Kitun. Terima kasih Mas Edi. Selamat atas kelahiran anaknya yang kedua. Cewek apa cowok? Cewek. Ah, jos. Luar biasa. Selamat. Barepe cowok iki cewek. Ah, wis komplit. 2 anak cukup, keluarga berencana. Ya. KB, heeh. Kerajaan budaya, heeh. Ya. Yo, kaya apa? Balungan kental sing seru. Oh, ngono ah. Iki balungan jotos-jotos Yai Sekar Madu gamelane sing Kiai Gadung Melati ana ing SMKI Surakarta nggih ujian Mas Jindra. Oh ngono, ya. Makaca, yuk dados. Mbak Retno, Ejing. Bajing loncat, ke astana halang. Abdi lepat narosan tian
hati lepas larosan tertiada. Bajing macam loncat, bajing lecat, bajing lecat, bajing lecat, tahan sana. Bajing lecat, tahan sana, hati lepas larosan tertiada. Sudah saja, cari rambut luar bisa. Kedawatos, kamu kesangat bersama. Api-api, api-api dan sini. Bajing lecat, bajing lecat, bajing lecat, bajing lecat, bajing lecat, Ora mung wong wedok iso ngendang, iki pira swara iso dadi zuru. Ya. Ya. Ejing. Ya. Bajing loncat ke astana. Aduh, hati lepas narosan tadi yang jaga. Luar biasa. Ben leren sik nduk niken karo nduk legit. Ya, engko wayahe campur sari tampil meneh. Oh iya, gen diselingi diselani karo Mbak Retno Cungpe kelawan Mbak Mayang Anjarsari iki mergo ana mandat sing kudu tak aturke utawa tak paringke kanggo nduk Mayang kelawan Mbak Retno Cungpe. Oh ngono. Ya.